melukis nanti biar hasilnya biar lah iki Spiderman gaul. Halo bola iki Spiderman gaul lho delok ento gaul to. Gaul lah iki son horeg ngundang legi iki. Asli son horeg ngundang legi. Terus persiapan engko iki persiapan menjelang puasa baru menjelang hari raya. Asik ya, tenan tibakno mengasihkan lho. 2 jam lho iki mau melukis ngene iki. Bolo. Ki cate kuwi cacate lha iki malih kaya dadi wedang kopi iki. Ya wis. Sip pokoke sip. Iki lho son horeg ngundang legi. Son horeg ngundang legi. Gaul. Lek kuwi Spiderman menor. Gaul. Trim semuanya ya bola-bolaku.